Sego jagung jangane lompong. Esuk iki nunut masak nek pawone make. Langsung tak pancelasi lomponge. Make nek masak ki isih nganggo pawon. Kayune yo akeh. Wong kene kayu ki melimpah ya. Nek saka ngalas ngono kae, Pak mesti nyangger bali nyangking kayu. Rampung sing mancelasi langsung gagi-gagi tak kumbah. Bumbune kunir, miri, brambang, bawang, lombok. Marut klapa gawe santen. Saiki wis ora ana lenga tanah. Dadi nek didek geni nganggone scrap karet sing wis garing kae